Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Iki kayak biasa nih, Lur, awake dhewe ape sambang silaturahim ora gone bae kan, Lur, sing bae sing ya nuwun sewu sing pernah kena katarak yang tidak bisa melihat, Lur. Kan wis rada suwe, Lur. Santawis dadene bae sing dipewarani ku akeh. Nek ora lali dalane, muga gak lali dalane. Bener kene, Lur ya? Iya, mega. Oh, iki minggo ngiri, minggo nganan. Ya muga-muga Mbak seger kewarasan soalnya wis serondo saantawis awake dhewe gak tau krungu kabare. Iki dituwili Lur iki. Wes suwe ya. Suwe iki ambek bar hari raya ya cara wong Jawa ngono idep-idep anu Lur. Karo bodo. Karo riyayan, karo ujung. Iki terus ya. Lurus pol lewati masjid. Oke. Gitu, iya bener daerah iki gitu. Aku rada lali sithik-sithik lho. Iya. Lupa ingat. Saya kan masih 6. Jadi ya muga-muga gak pikun, udah gak sampai pikun gitu. Maklum aja Iya. ya, Lur. Karena ini Kang Hasan itu sudah mendekati sudah mendekati manula. Iya, sudah mau Jadi tua. mau tua. Jadi saya itu sering lupa, sing tidak lupa itu cuma Uang. ada 2, Lur. Oh, Uang sing ngutang duit aku ora nyaur-nyaur karo wong sing biasa ngekeki duit aku. Iya. Tidak pernah saya lupakan seumur hidup. iya, ngono ya. Iya. Nek kabeh ku lali ya lumrah wong jenenge wong. Mbek duwe ah ya. Iya, nek perkara urusan karo iku mau ya awake dhewe gak lali Lur. Iya, iku bae. Wongnya. Nah iki ke kiri ya Lur. Ke kiri. Ya, ke kiri. Se. Yo bener Iki. kok. Iki langsung ke kiri lagi. Kene wae. Wong ngene ndi? Kene. Wong ngene ndi? Langsung. Badhe sambang niki lho, Mbah. Nggih. Gua Mbak. Areng nggih. Iki loro wis sampe tekan daleme Mbah. Iya. Yo ngupit-ngupit ngene iki. Awake dhewe ambek riyayan. Iya, lawan. Iya. Assalamualaikum. Mbah. Nembe napa, Mbah? Nggih. Sarapan. Nembe sarapan. Oh, niki ngaturake niki, Mbah. Ngaturake beras karo sembako. Lagi masak, Mbah. Nggih, matur nuwun. Lulu. Abot, Mbah. Mon mriki. Nggih. Nggih. Bener. Kula senate mriki nika lho, Mbah. Mas Mas Herman. Wah, mboten. Pak Jalal. Monggo sandale niku. Niku sandale ngarepe jenengan. Nggih. Nembe sarapan ta nembe napa, Mbah? Ampun nembe sarean Padhe Sasa. Oh, asing Mati isa-isa. jangan Padhe Sasa terus jangan. Ngejangan petis. Jangan sayur wanganane jangan kupat. Oh, lha jangan temen kok jangan petis. Mboten anu sukane ati kula. Adike jenengan. Nggih niku. Oh, lha iki lagi jenengan. Nggih. Nate sowan bae. Nggih, niate nggih silaturahmi. Mboten kula Kang Hasan. Nggih. Kula saking Lasem. Nggih. Nggih, kula biasane silaturahmi ning gone mbah-mbahe. Mbah sepuh ngoten niku, Mbah rondo-rondo silate ate silaturahmi. Ya, Mbah. Nggih. Awake jenengan nggih poso ta ora, Mbah? Kula lek sakit mboten Jawa terus kula. Tiba teng pundi? Teng mriki teng Salak. Ndak, kok sik tiba tekan kono-kono tiba napa? Gremet ngoten niku. Kok mboten beto tongkat? Beto tapi
Mboten sama Tara. Masya Allah, kan mboten patek perawasan. Nggih, kaya Kudune mboten beto sementara. tongkat no, Mbah. Separa mboten Yang arah. kan mboten sakit. Oh, ngoten. Jadi terus sampean tiba. Nggih, tiba. Berarti gak poso, Mbah. Kula rene Poso nemen setengah separuh. separuh, kantuk kurtingan separuh. Separuh teko pinten. Nggih, Mbah, wong jenenge wong sepuh karena undur beliau niki kan beliau niki kan sakit ya tidak bisa melihat. Tahun rewenganane nutuk kok kata penuh. Nggih, nggih Mboten penuh. niate kula mriki wau, Nggih. niat silaturahim karo Mbah. Nggih. Terus nomor lorone iki isih bulan Syawal kula niat riyayan, Mbah. Nggih, ngriki. Nggih. Kalih riyayan karo Mbah sapa kok lali aku dah. Baca semi. Mbah Jasmi. Niki jenengan tampani. Nggih, matur nuwun. Niki dinggo tuku bumbune. Nggih. Nggih. Tunggu lombok. Lombok. Gak gelem nandur dhewe lombok iku. Coba. Kula sing mriki nika lho, Mbah. Nggih, nggih. Nggih, karo rodok saantawis dagu. Enten Mbah nggih, enten Mbah niki. Nggih, Mbah. Mbah iki, Mbah sinten? Mbah Sumirah nika. Nggih, teng panggonan mriki. Nggih. Nggih, leres. Dan jenengan pernah napa nih? Adik kandung. Adik, nomor sekawan. Itu mboten enten nomere, Mbah. Dan jenengan nomor pinten? Kula nomor kalih. Yang Temalak nomor tunggal. Yang Karangori nomor 3. Dereke pinten? Tiga, kawan. Kawan. Bedoe teko. Salore tunggal. Jadi kula niku biasane silaturahmi nek nggone mbah-mbah ngeten iki. Nggih dugi pundi-pundi niku termasuk niki Mbah sinten? Mbah Jasmi niki pun rondo saantawis kula mboten dereng saged mriki ya krana faktore ya mbahe ku akeh, make ku akeh sing diparani ku akeh. Nggih. Ya, Mbah. Dadi niate niku nggih kula niati teng pundi-pundi niku niat silaturahmi. Anu sowan karo mbah-mbah. Pasugitan nambah mriki. Sumber Girang, Mbah. Sumber Girang. Nate mriko, Mbah. Dinten niku anu cilik niku kalih mbok kula. Ngasem. Pasar sing pasar Kawak. Oh, pasar Kawak niku pasare pindah jare tahun 76 atau 79, Mbah. Jare kobong riyin. Mboten. Mboten. Nanti kobong. Pindah ngono ae, Mbah. Pindah mboten nanti kobong to. Jadi dipindah nek nggone Kilen nggih. Kilen, antara dipindah mboten kobong. Riyen nek mara pasar mlampah. Mlampah kang payah tuku lasem. Walah waduh 20 kilo, Mbah. Semengi. Oh, sudah. Subuh nembe tuku ngriya. Subuh. Nggih, subuh nembe tuku. Lah beton apa, Mbah mrikone? Kalih mbok kula. Nggih. Betoran nggih kayu nggih beras mare-mare. Ron niku godhong, Lur. Nggih. Godhong jati ta godhong? Godhong jati. Oh, godhong jati. Godhong jati ku nek daerah. Nek pas larang nggih larang nek tempat murah ya murah. Godhong jati niku untuk daerah Rembang dan sekitarnya itu buat untuk bungkus, Lur. Saiki masih kok bungkus tempe, bungkus lontong, iya, Mbah. Kayak apa pincuk pecel itu daerah Madiun kan pakai daun pisang. Kalau daerah Rembang, Lasem sekitar itu pakai daun jati. Nek wong kene ngarep basane ron. Ngoten, Mbah nggih? Nggih, ron jati. Ron iku daun artine. Bahasa krama inggile ron. Nek niki mboten patek Jawa kancane kula Gus Agus. Gak budeng ron gak budeng, Mbah. Niki. Niki waduh niki. Nggih niki pun kula jawakno wis rada Jawa sithik-sithik. Dadine ya isane mok guyu nek ditakreti niku. Nggih nek ditakoki anggo basa ngoten iki mok guyu tok. Lah sini pundi, Mbah? Jakarta. Oh nggih, Jakarta. Lah niki Indonesia bagian timur mriko. Daerah Papua. Iki ngomongnya nek jenengan nangkleti ya rada iku, rada kasar sithik, diwalusi malah ndekne mboten ngertos. Nggih. Niki kancane kula niki. Nggih. Yo saged nggih tok niku, bali neh malah pun mboten saged. Kalih guyu. Dari itu Pak Damotor ngoten niku, anu Mas mandek ngono, mandek malah
digono tenggene bakul dumbek niku. Kan ana tulisan dumbek ngoten. Wes aku nggih rada kula sabari. Nembe setengah tahun iki, Mbak. Nembe setengah tahun. Nggih, awor kula niki nembe setengah, 7 sasi mlampah niki. Pun setahun lebih nonton sakit. Nggih, karepe kon golekno mriki. Dan pondok-pondok niku jenengan Pondok ndi, Mbak? pondok ngemplak didikan Yes, pokoke sekitar mriku. Kok jenengan nate mondok mriku pripun? mboten nate mondok tapi ngeter-ngeter keran bakul-bakul ngoten. Oh, riyen. Nggih. Nganu. Tengah lho pondok-pondok. Nganu. Omahe teng mriku. Dadi anu sing tumbas godhonge jati Nggih, jenengan. ngoten niku bakul tempe kan nang daerah-daerah mriku. Oh, nggih. Kan nggih ben memproduksi tempe. Nggih. Tempe, tahu niku biasane nek tempe mbek tahu anu ya, Mbah. Ngeterke ngriku. Ngeterake mriku. Ngono, Nduk, ngono-ngono. Iki ngono. Terus pulang pergi mlampah, Mbah. Mlampah lah wong anu mriku ngriki ngono anu pasar awak terus Oh, ngoten. Landebitan. Kalih mboke jenengan, nggih tesih sugeng. Nggih, Ya tiap hari, Mbah, nyebok godhong jati ngoten. nggih. Nah. Sadina anu kandel nggih dinten Heeh. nang dina ngoten niku. Budal meneh. Budal meneh. Kan ketrian malah. Dan laran Nggih. niku laran niku jam 3 niku lho berapi. Ngendheran. Mendhet ron iku. Ya apa jenenge ron iku apa? Godhong jati sampai sekarang pun masih dipakai untuk masyarakat Rembang dan sekitarnya karena itu termasuk kan banyak hutan jati yang di sekitar kawasan Rembang Blora. Jadi jubuke nek alas ta, Mbah? Nggih nang alas. Nang alas mentese tuku ngriko tuku anu kulone niku Kadiwana, wetane Kadiwana tuku njembut. Mbah iku bercerita kayak isih nom-nomane dia itu diajak mencari daun jati ya, Mbah. Nggih. Dijual karena daun jati fungsine ya kanggo bungkus tempe, bungkus lontong. Bungkus apa, Mbah? Wong adol lontong tempe. Terus dienggo bungkus-bungkus ngono kuwi sebelum ada plastik banyak, iya, Mbah. Nggih. Saiki kan pakai plastik. Nggih. Plastik resek iku, nek ana pakan apa. Tapi godhong jati masih banyak yang pakai orang sekitar karena ambune khas ngono lho, Mbah ya. Nggih. Tapi nggih tempe niku Anu khas ngono, Mbah ya. Rasane ya iku. Dadi, Mbah Jasmi, kula manggen kula mriki kalih kancane kula wau kok niate silaturahmi nggih enten guyone ya ajene. Nggih. Nggih. Ana ceritane. Nggih. Dadi jaman kuno nggih suatu saat kula dongake jenengan ndang sehat. Iya, Mbah. Nggih. Dadi kula mriki karo sak kanca niku wau niat silaturahim mungkin ki pindah teng ngene mbah-mbah mriko. Pandungane kula sak kanca saged berbagi marang nggone mbah-mbah rondo, mbah-mbah sing pun sepuh-sepuh sing apa jenenge sing kados jenengan ngoten niku kathah. Amin. Nggih, ngoten Mbah Jasmi kula tak nyuwun pamit. Pandungane ampun, Mbah. Nggih. Pandungane kula tak nyuwun pamit. Atos-atos aja tiba neh, Mbah. Nggih, ampun dibae nung tiba kok lara. Nggih. Ayo Lur, ngono wae. Awake dhewe saiki cabut adem silaturahmi marang nggone mbah-mbah sing kono. Ngoten yo. Asalamualaikum. Mboten, Mbah, mriko-mriko. Nggih, teng Sale dugi teng anu ngono. Monggo, Mbah.